Tresnaku bakal kebukti amung sira yayi Dewi Kusumaning ati pindho Lir Kartika wewayanganmu katon endah tak jaga tanpa wates tanpa sayang. Pating blasah menika sampun garapan kreasi dadi. Nggih, das pundi? Nggih. Mboten ateges ngirangi pakurmatan dumateng para pamriksa ingkang jumeneng utawi ngadeg kasuwun lenggah kemawon. Supados ingkang wingking saged mirsani ugi. Nggih. Wah, menika sampun kagarap kanthi kreasi dadi. Wah. Pating blasah. Alon satoto disungguh terlagon jumbuh kalih kawontenan nggih sing baku ngarep karo mburi gathuk ya nggih sampun nggih ya yuk. Yas, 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 yas. Hua, hua, hey, hello. So, so, so. Jiwa gawe sang sang
kanan kiri meripate milang miling esme nguci wat kawe ati amolat busana sira sutra manca warna lelangan beksan ongke manis sesonderan yuk os hey os yuk os yuk yas ya lah disungguh terlakon ongke Mas Gatot harapane gumnyak turancak monggo mbok bile sampun mancing tumurun kados pundi adat sabenipun dipun seranani nggih ampun ngantos sak mangke damel kuciwa ingkang tumurun mancing wonten ing mriki ya alam satoto dijawisake ya dijawisake alon-alon yuk yuk Yeah.
ono rembulane ketutupan mega gawe kegeseng ati nganti-nganti tekane si jantung hati. Anting-anting dek kembang cempoko tekan til mencok neng witing sawo tansa kumandil ono jerone hati ali-ali dek kembang kuningan. Mencok nang witing sawo bareng pinak ya mas ya jana jana. Disungguh terlagon anting-anting. Anting-anting mas ya, nggo jogetan penak garapane ya rancak. Wah iki garapane dadi pokoknya warna-warna panyuwunane. Ya nggih monggo simbah yang sampun tumurun nggih adat sabenipun kados pundi nggih dipun seranani nggih ampun ngantos sak mangke dados kraing penggalih ingkang manjing tumurun ing para kadang-kadang saking panji mudha ngudi budaya ya mijil saka dusun kerja boto dayaan rongko gunung kidul ya mas kelebu latan kukupane gunung kidul ya nggih monggo mbok bilih dipun sanane dos pundi. Oke, alon satoto, monggo dicawisi lopo, ya. Ya. Disungguh terlagon, alon-alon. Dicawe sake satoto rasa jangan mas
sepul among lambes bayang ngenteni rukuling jamur ing mong sotetiko aku monggo dicawesake kados adat sabene napa.
Ya warna-warna garapane. Oh monggo sing ngersake dar ngunjuk dipun sentikani mbak menawi ngersake nopo monggo. Ampun ngantos dados gerahing penggalihe. Bye.
ngono telengeng kalbuku. Pewayangan. Di pewayangan Mas. Katur iki. Nggih, das pundi Bapak? Nggih. Apa nggih? Oh nyuwun lenga. Cara nggen kula niku lenga pandu. Nggih monggo dipun seranani. Nggih. Kasuwun manjing mboten damel rubeda. Monggo inggal manjing satata. Nggih. Awa. Kepenak iki duwe mantu jadilan ngono, ra duwe janganan tukono minyak mawon ya, Bu. Jan warek wis ngono. Nggih, matur sami sembah nuwun. Nggih, sepisan malih. Wonten kalodhangan dinten punika caos panglipur. Bisa mangke mugi dados panglipur dumateng para sutresna budaya Jawi. Nggih, lan ugi sepisan malih ngaturaken agenging pamatur nuwun dumateng para seniman seniwati saking pundi kemawon kepareng sampun rawuh mirsani wonten ing papan mriki, mboten saged miji setunggal mboko setunggal mboten ateges ngirangi pakurmatan kapurba saking kawontenan kadang-kadang panji mudo mudi budaya. Nggih. Ngoten sih, nggih. Oke, Mbak Bile nampi sasmita. Heeh. Monggo Mas diangkat malih. Heeh. Tak anteni
nganti sak elingmu. Iya. Yuk. Nangis sajroning hatiku, nalika sliramu ninggal aku. Wey, ayo. Sliramu ra krasa, aku kudu sambat karo sapa. Tak tunggu rindu lan wengi, muga-muga Gusti ngijabahi. Sok kapan anggonmu bali, kumpul kaya tuh ing muni. Jelali pawelingku ugem ana nimas janji-janjimu. Aku kan setia satu tak enteni nganti saelingmu. Nggih, niki wonten dawuh saking kasepuhan kasuwun mboten kedangon anggenipun semeni. Nggih, gas. Mongso ketika wawas sing tarasa
Jih monggo mbok pilih panyunanipun menapa kawula sak kadang sakit ngendikani kula sedikane mbok pilih dereng mugi sak mangke boten dados gerak penggalih. Heeh. Jih wah menika Sang Guru Nadi nembe nggih. Catur netra nggih. Jih. Das pundi? Oke. Monggo. Nggih. Heeh. Nggih, Mbak pilih tes pundi? Oh, nggih. Rasa banter-banter. Alon, engko nek nganti kebanteran kelaru lho jenenge engko. Kitir sumilir. Engko nek kebanteran genah kejlegom. Ya. Nggih. Nggih, monggo disetel sik kendange. Padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjerino tak titipi kidung kata deking jantung kapan boyo aku bisa gegem lintang gayo endah rembulan aku samar kuatir lampung tak sabar sekar makar ingara ora tak sabar Balio. Bali.
Os. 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 Yuk, yuk. Os. Thank you.
baranmu lumong tanpa pamit ninggal ke cerita sing pahit keracun atiku kepingin jerit lereng argo wilis dadi saksi gonku nangis atiku nganti kaya diiris neng kutho Kediri isih neng ati sediramu nalika neng sekar taji kaya sumandal ati ninggalake tali tresno asmara kowe lali kowe sidrom kowe kepencut marang nafsune durjana tak kegem atimu Bye.
Thank you.
rasa tresno nganti seprene. Os. Os.
nyos. Iya. Gih, monggo. Os. Iya. Os. Kembali ke
Os, yuk, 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 yuk. Woi, os. Os, nyos. Thank you.
Adat Asto kalian Pak Dukuh monggo. Canda, as, yuk, lak, as.
Os. Hoi, hoi. Hoi, hoi. Os la la la. Os. Os. Nyos, nyos. Yuk, yuk. Yuk, os. Hi-u, hi-u. Os, nyos. Yuk, yuk, os. La, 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 la. Oh!
Os. Yuk, yuk. Jih, tas perso dumateng ingkang kagungan dalem kasuwun. Nyawiji, wonten ing palagan keparang menika wonten ingkang badhe jabat asta. Sepisan malih, casuninga. Mboten ateges ngirangi pakurmatan ingkang kagungan dalem kasuwun nyawiji. Oh nggih. Ayo, thank you.
Yo, bali. Yuk, os. Os. Yuk. Nggih, monggo. Menapa panyuwunanipun? Yeah.
Woi. Lok. Galia, Galia. Hai, hai. Yo. Hai. Masuk. Yai. Sang Bapa madyaning sasana agung ing kono neralane sang prajurite. Moga panyuwune sang Wadyabala enggal jengkar. Yuk, yuk. As. Loh, la dala. Wa. Iya. Yo, yo, as. Cas perso, woro-woro dumateng Kang Mas Eko kasuwun nyawiji wonten dalemipun Mas Anang. Nggih. Sepisan malih dumateng Mas Eko ingkang kagungan dalem kasuwun tindak wonten dalemipun Mas Anang. La, la. Pundi Bapa? Aa. Satata. Mbok bilih. Monggo dipun seranani. Ya. Kados pundi adat sabenipun? Oje sampun. Nggih matur sewu sembah nuwun. Nggih. Dijagal. Oh dereng kepareng. Ya. Ya, dereng pikantuk. Monggo das pundi? Ya. Nggih. Oke, jabat asta. Ji. Ya. Yo. Barang kritis wis kondang kaloka. Papan mudha-mudhi gembira suka-suka kanggo nglibur ati.
Perangan sampun jengkar menika. Nggih, tasih tunggal nggih. Heeh. Tasih tunggal malih monggo. Nggih. Heeh. Monggo. Dipun cawisaken. Nggih. Mongso ketiga wawas sing taroso tiwas aku teko botingan lunga tega ning atimu ninggalake aku kebangetan kebangetan awakmu bareng sing antara sake dilatan apa balung janji mlaku-mlaku batinggal mlayu kebangetan awakmu paripasan peksi mabur dhuwur eneng bali aku mbok apusi satenane aku ngerti apa bareng mari kowe lali ilatan apa balung wis ditulung malah mendung kebangetan kebangetan awakmu
Dal. Yuk. Hei. Os. Os. Boten napa-napa. Ketaman kok nggih. Yep. Yep, bejane pawang ngaten iki lho. Ketaman. Ketaman. Ya. Ijin mekaten babak kaping setunggal.